Esok-esok awan ning omah wis ora krasan keluyuran hang goleki sing tak sayang mobeng mikir anggonku goleki nora krasa esok awan nganti bengi manyen nganti liya sing nyayang kleyang tak sawang mencelok ning pang gagaan jangan tarindik saka kadewan sarwi ngoceh dheweke ngalencokan gawe pikirku komeng seleret ireng tak sawang tambah manise iba-iba bunga yen kelakon nyaning selirane yen si podang kandutut ati kepratan nora mendung atiku sansaya dedruk tak serani son sugeng dalu Bapak Ibu aturaken wilujeng lelungan kanthi sekeca lan ugi midhangetaken campur sari Selinda esok awan ning omah wis ora krasan goleki sing tak sayang mobeng mikir anggonku mikiri nora krasa esok awan nganti bengi yen nganti liya sing nyayang kleyang tak sawang minclok ning ngetang jangan tak rindik saka dheweke ngalih pencokan kalau kae tak sawang aja ngici padang kuning agawe pikirku peming seleret ireng tak sawang tambah manise iba bunga yen
lakon nyanding slirane bekal atiku keliwang liyen yen si podyak handudon ati kepranan sampun Pak Joko Peco. Iya. Ayo. Au. Sopo sing ora Oh iya, lali kok ya. Ngetes. Lala lala ngawe. Lah mbok tinggal lho Mas aku Mas. Mbok tinggal lho. Cayu. Aku karo atiku. Yen kelingan
Sinten? Pak De Bambang. Oh. Vol. Eh? Sanajan mung sepele sak mung joget ini. Nggih. Marai seneng atine, Marai seneng atine, marai Mas. semangat uripe, sehat awake, Mas. tambah dawa umure. Amin. Nggih, Pak De. Oh, kancane bapak niki, Pak De Cokro. Cokro Bawono. Pokoke Pak Bambang iki ya kancane Mbah Cokro ya kancaku, Mas. Weh. Iki kayak kanca kula niki. Wah, sehat, Mbah. Ketuyan dulu. Oh, nggih. Kula ki nyanyi kok ketuyan nih, Mas. Bandane sing ora iso diwakilke iki ya kuwi. Heeh. Toyan. Pipis. Wis tau wong pipis kok wakil. Jare bar iki kowe. Ora. Ora wayah ya. Pipismu lancar kok. Ya sithik lah. Namanya itu katanya Dedi. Dedi Bukan, lancar. bukan. Udah ganti ya? Joni. Oh Joni, halo Joni. Oh, lancang. Kowe cah cilik kene njak dadak Joni kok senenge ngopo? Pengen Joni. Joni. Nama Pak Iya. Bambang? Kalau Pak Bambang siapa namanya? Freddy. Freddy. Kalau punya aku Siska. Freddy dan Siska sedang berdampingan. Dedi dan Siska sedang menyatu, Mas. Nggih. Yo, Fred. Lanjut nggih, Pak? Iya, lanjut yo. Ndang Sis. Ndang Sis. Ayo. Sis, yo. Tak rewang yo. Ayo. Boleh minta aplausnya dulu buat Pak Bambang. Nggih, matur suwun. Luar Pak biasa Bambang. sehat-sehat nggih Pak. Monggo, Pak De Bambang. Monggo, Pak Slamet, monggo Pak Slamet. Nggih. Monggo Pak De selamat. Datang para pametri budaya. Jee. Mbok pilih kersa jumeneng beksan. Yo. Lo. Hoi. Ayo Mas. Kicing miring. Ayo Mas. Kicing miring. Etan. Lancar kuning. Dadi rebutan. Mas. Kicing miring. Ayo Mas. Kicing miring. Timun dibubu miring. Ora gumun aku mbok pameri. Dari mana datang-datangnya lintah. Dari Sabang turun ke Kali. Dari mana datangnya cinta. Dari mata turun ke hati. Yo yo. Gones nandur jahe meninggalengan Allah nyambut kawin bebarengan
Sugeng dalu sugeng midhangaken lumantar kadang-kadang Menawi dapat nyuwun ngapura. Lah telahake. sembah nuwun. Sampun Pak De. Ayo Takim Junior. Ayo gong digayeng ke.
Rasa kang ra bisa mari amung sira kang bisa nambani. Hae. Lanjut ya, Pak. Lanjut. Aja sumelang wong bagus tresno iki ora bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumandeng ono ing sisihku. Semendu suwe lawase kowe lunga pamit karo aku. Aduh ngayu paputanku ati susah mung sliramu. Duwang bagas kepujaku ora beda rasane hatiku awal kang ra bisa turu wayanganmu yor itu Jan Bagong iki mari kisruh ngingeti Bagong malah gegroh. aja sumelang wong bagus tresno iki ora bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumandeng ono ing sisihku.
ning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinodra satra mong lampahe Pak D, Halo. sehat? amin Alhamdulillah. tua-tua sing penting ijak awor penyanyi gen tambah umur ya Mbak ya Pipisnya lancar. wow nek kuwi luwih lancar sok-sok pindho barang pipis sok ya bisa nek pipis lho iki Pipis loh. masukin Ini kok kayak ngono loh. Ula-ula sawah sapa ngendek. Datan obeh atiku wis kapilut. Saibu bunga rasaku lamun bisa sejaketan seliramu. Ayo yo sinar nganti salingnya. Raya SPL Audio. monggo Mas Warso aku ora ngerti iki dulure Mas Warso Ya, ya. Monggo Pak. lamun wis waros sliramu batin iki anane rasa tresno kang kandhang sarwa mikir ati tan bisa jejeg kaya rapi Yo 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 yo. kapan wanti tansah anggo ati angin aku wedi topo pokasane lemah anara kasno nandang tresno iki wis kinodra satra mong lakoni Mbak Desi wis kinodrat sedermong lakoni ya mong aku dhewe Maksudnya pripun? lah rabi ra ngur pisan iki bola bali iki Ya iya malah cerita kayak ula sawah saka ngendut datan uwa atiku wis kapilut monggo niki wonten Mas Menyo wonten Yo. So, kateban bersani mantan live streaming Raya Hadi Mas Tony. Wong ayu sing tak tresnani
SPM diabadikan oleh Fokus Raya Hadir betul, sorry. Wong ayu sing tak tresnani dari wengi mung tak impi-impi aku ora bisa lali mung sliramu apa pujane ati Piye Kem? Ngono kuwi piye Kem? Bagus e lho. Ning apa sliramu teko alah tinggal aku kaya aku dosa atiku karo matur sembah nuwun Bapak MC monggo. Monggo kanca-kanca perpedemen penjuget dipersilakan. Kenjon cek jang. Ayo Pak RW. Mas Kardi, selamat malam. Nalikane aku pisan ketemu tak otapake seliramu pamit aku pamitmu bali neng kutomu monggo kayu sepini hati nalikane ing wengi kuwi ayo kok ora ngidra tumetes alon ning pipi kusriramu MC-ne Sidi aja oleh bali sik. Kusuman ning ati amung tunggu lan amung pamit kuto ngayogja kang tansah ngancani sepining rasa ati iki
ngayuk